kemarin kan nyembelkan aku. Iya, tepat kepingin mau. Mana lek? Wah, kuai ya pengangguran, mangane minte. Kau nangtung jo? Kau nangtung? Emang tutup nasi, baru ngomong. Kok ndak aneh rasanya? Aneh apa? Kayak asinnya aneh lho lah asinnya. Iki, cangkem iki ndak kowe mangan mente, Gung. Iki punel jenenge, Put. Ancane genyong-genyong ngono lho, Put. Doyang nang rek ya. Wah. Iki dino aku mangan kok ngene, Gung, aku. Iki kacang mete kapan Gung kok ambune? Tas di sini nih. Tas. Aku iku tas iku kepengin coklat. Cuman mentene ndak seneng aku kan. Mulane tak muti coklat tok iku. Mentene. Cacok. Kok ngomong mule mangko, Gong. Bangsat. Pancen enak coklat iki. Tapi sayang ono isine mente barang ndak seneng aku. Iska. Tak pek coklat itu aja tak mut-mut. Enaknya. Aku ndak doyan mente. Banyu-banyu. Kawanku yang aduh kok. Kawanku yang gerakes, Bu. Oh, kon. Gerakesan kon, tetep kon moro nyawu. Mulane takon-takon dhisik. Takon-takon dhisik. Moro disikat ae greget kon iki wong loro padha ae.